Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiga istri minggat gede itu teri. Terima kasih Besti Sri. Kau kasih pisang lek dame sama apa ini? Wah, nongko nggih lah eling be aku. Ya Allah, wis matur nuwun. Mbak Sri minggat. Minggat 8 bulan, 9 bulan kembali lagi. Nah, sekarang aku dikasih seperti ini. Oke, guys. Kita lanjut konten selanjutnya. Konten apa ki? Pagi, guys. Jam 7 kurang. Ini Mbak Mur juga mau ke sini, guys. Padahal dong telo ndek sore aku mek dong telo. 5 lumayan. Payu pira kena nggo tuku sego 2.000. Sego 2.000, guys. Oh, sembrono kowe. Mek. Dong telo. Pak dong telo ayo didol, Pak. Pak. Alah wong budek iki. Angel. Agak banter apa kerungu. Sing ayek kowe. Asam ora banter apa kerungu itu lho. Kipu kagen pel koplo. Oh. Ayo. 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 Kecancik. Kecancik. Omongane atos ora karo. Anane kaya ngene terus piye? Alah, anane iki mok cuma tok suarane tok lho ora dikurangi. Bianter kok. Oh. Oh. Ora gak mudeng. Oh, dijaki ora mudeng. Kandhane yo. Ora mudeng. Belas kandhane. Nek ora geger ora lek damis sapa kono Luna Maya apa sapa kok. Lek damis terlalu wani. Sing ndo ra wani sapa? Ngantek di anak telu ora wani. Oh. Anak telu ki wani. Nek bener anak ki ora wani mbek wong lanang. Enak kok ngono dik. Oh. Ada ubek kaya. Iki karep ngono. Lah wong ki pancene ya pitik cah. Sing kok ningon pitik sapa? Pitik karek loro iki. Terus kadung tandurane juga api-api. Tandurane jos. Nggon pakan ya pancene kene nggon panganan gula. Wong edo. Ya. Seneng mbek lek damis. Lah aku mau serintil delok. Serintil engkei lek Sri minggat iki engkei aku apa nangka lho diteri nangka. Lho. Iki nek ra gula ndak diteri. Gedang diteri lho. Aja wong apik pisane langsung dikeki. Oh. Gedang rubuhan kok pinggir kali. Iya, ndekne ya gedang rubuhan, nangka rubuhan. Nangka ceblokan kuwi. Asam lho, dijak ra ubet ae ngono. Kandhane sing gak kudu emosi sapa. Kok ndek rencana nyekelno kamera ngono neh. Ya wis ngono kuwi, ubet ae ngono kuwi. Ora ubet ora jablek. Ora pareng tangi, guys. Ubet kowe tak kandhani mbah nang ndi kok dijak iki. Ndek ngejak, tapi nek dituantang ya ngono. Uleng ae ngono, mulek mbah nang ndi neh mah. Andane. Ditantang wong ya wah. Wis mubeng ae. Wis tak sejatine iki lek damis ya ngene iki. Oh, wah. Oh 50.000 nggo buah kok di ngodoli omonganem kula kok. Ajak anu kok omongan kok ora kakaruan parake. Ajak gelut ae. Ora butuh ya cekeli ae karo dhuwit. Dhuwit ku mok trimo nganggo. Asam. Mok trimo nyekeli dhuwit iki, sak trimo nyekeli. Mbok cekeli ae ngono le.
kelinting duit apa kelinting duit nah ya. Itu sarapan 2.000. Dong telo 5 ku nang pasar karo blonjo. Mur wis teko kalau mur. Artise mur wis teko. Dong telo ku apik-apik ngger delok. Cios ya. Jane kae sing ditandur Mbah Kemi kae urip. Nek pendopane ngatek teko kene ya. Endi lelek kurang dibangun Mas Pak Micik lunga nang Jakarta. Urung pokok sak wayah-wayah mbok apan aku ora roh. Ana guys. Dong telo iki trimo pira guys? 5 lah. Nggo heman. Iki jenenge ungaran. Wong gini marai kok. Ora usah mbok cekelok. Mbok cekelok piring. Nen iki mbok diwehno tanggane. Alah ora kudu ngwehno tanggane. Tanggane ramban ki ramban dhewe dong tandur. Lah wayune iki kaya bidadari. Wayu ana. Siap tenan. Kaya aku Kayak sing adol. Iki akeh wong nyenengi. Iya sapa sing ngarani ora? Hitam manis kok. Padakno hitam legam ora payu. Hitam legam iki pahit. Nah iki lek dames hitam manis. Demek manis. Icipi. Icip ora. Biasane ngeleti dik. Ayo ngeleti. Oh manis dari tegal. Nyeri. Oh, dilat. Manis ora. Manis ora. Wong wedok aja ngomong tak patut. Yang ora muni manis wis sabut lakon tenan. Oh nek wis abot lakone kok mlakune iku lho tapi. Mangane tidak terjaga. Tidak terkontrol. Wis Mbak Mur nang omah. Wis guys. Ape adol dong telo. Lah nggih ungaran ki ya urung iso akeh nggih. Ungaran iki paling 5, 3 ndek kenanane pira Pak 3 ya. Saiki wis mundak 5. Wis apik wi jenenge ungaran. Wong ngopen kok delok Mur. Dong telo tak nggo ngopeni bayari kowe Mur. Lho, mek dong telo 5 nggo bayari kowe sam. Abot lakonku ki sam. Delok dong telo 5. Delok ya Pak ya Allah. Kok cupar. Dong 5 iki don pasar. Cupar kuwi jenenge. Iya kurangen. 5 entuk dhek pira Pak 800 iki 4.000. Entuk loro pas. Gabut bebrek. Kok iso lon-lon iso lah kok iso. Kuwi dianggep kanca, aja dianggep musuh. Iya Pak. Kanca sing kanca. Anak sing ngarani. Oh, Pak Rudi wis ketok mewah kuwi. Dalan sepur din. Pak kondil. Ya Allah. Aku urip kok mbok gawe ngene to, Pak. Ya Allah. Wis ora nek lunyu ki aja dipinggirno lah ya Allah. Masyaallah. Gusti Pangeran, atiku kok entek ngene iki aku sam. Wis ora nek lunyu kok dikeplekno. Geger ora ngarah ora geger. Melek matane geger wis to. Wis iki ceritane ya wis ngono kuwi, gak iso. Kono ora geger lah. Ora ngarah kowe sam. Lek matane langsung perang gereja. Nek 6 ya sing kuwi kok. Abot kesatuan iki abot. Perang duit perang. Kaya sergombongan dasar gombongan. Dongakno. Ora ndongakno nek iki omongan apa lho. Son bombongan iki kuburan ini nek kuburan rong wayahe ngutik karo gawe urip mbok ndonga kaya apa ta. Iki duwe jatah dhewe. Lah iya lah kok iso omong kok perkara bombongan piring lek ajak. Lah ya urung mari urung iso bombongan. Halo.
mikir, wis penting awake sehat. Bisa bertanah, bercocok tanam. Oh, Pak Bambang. Sarapan. Halo Pak, sarapan. Oh, Mbak Dames. Mbak Sriani penerima sayuran. Bang Telo Mbak Limo. Ayu Mbak. Bang Telo 5 Mbak. Oh 5 itu kok Mbak. Asalnya 5.000. Asalnya. Jadi sarapan Mbak. Nggih, sudah Telo. Apa? Sarapan guys. Iya ta ya, wong wedok ya kudu gemi setitik. Nggih, mboten apa. Ya Allah. Wah, lambat yang saltigo nih, Mbak. Matur nuwun ya, Mbak. Untuk sarapan. Jaluk perang. Go 2000 mek cak. Lah. Makasih ya. Ya, cak wis. Macam Anu kebun peti makan. langsung ke pasar kita beli apa nih guys. Ayo. Enak apa ya Pak? Gendar apa ora Pak? Gendar ya. Sikile loro kan gendar mbah tambane apa? Tawon minyak tawon angger turu wis tak kei Frontal aku, frontal 10. Odol Mbak jenel lah, kurung petok kok. gatel Cek. odol iya mari odol iya kok tak kan tuku mak gendar mak Kong kuwi lho mak aku kabeh apa tak goreng kabeh iya kuwi apa gendar loro ya loro gambas kuwi telu gambase telu wis ya dawa leh kok senengan ndek iki ya 6.000 ambek telu ya pira mak dah wis apa tak goreng segono anu apa kuwi 14 sukun ya para aja Pak kowe ya sidang gelem cekot-cekot ora ya sukun iki padha kok tewel apa ora lah yang kok cekot-cekot apa ora sukun iki padha mbek tewel apa ora iya padha mbek tewel cekot-cekot apa ora mangan samurat teh basah. Nggih, mungkin tak suka anak odol. Ngoten. Nggih. Oke. Iya, Mak. Jodoh. Iya wis nyah. Jagung, guys. Oke, guys. Tuku ya sih, guys. Pak tak goreng nasi gue, Pak.
Tak goreng no sego. Tak goreng no sego ya, nya. Sego jagung tak goreng no ya. Tofu kerupuk. Iya sisa. Kentakinya guys. Kerupuk mis. Ayu matan. Untuk di sakmene kae ya Allah. Aja lek damis ndak ya. Entokno gitu loh. Blonjo. Mbak Pur. Goreng sego jagung. Dek dong telonya. Dek dong telo. Loh, Dong telo 5 untel untuk sak Loh, blonjo. dikandani kok ora percaya. Sitoke ngutil. Apa goreng sego goreng, guys. Sih kita. Kok ketok, guys. Oh. Ini mau segone 10.000. Lah bature kon ukoni yo, ya tukoni wis. Pokoke iki lah iki piro ki mau di sini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5.000 nggih. Iki ya padha ae. Nggone anu iki beda iki. Nggone sing iki. Akeh wong sing kuwi Mbak Mur, iku lho. Anu nek kucing Apa? yo. Delok iki simit tuh. Untuk 6. Biar onggrong mak niku. Yo. Soke ditetel. Walah, yo beda lho, delok. 1000 akeh iki. Adane di- Oh, kita telan kok. Kaya adan bubuk e. Jos. Tapi kita ini Mbak mau. Yes. Sam. Dik 1000 iki iso bedakno. Perbedaan iki eneng. Baca. Ini kok ngono. Pinten temen. Nggih, winginane kula majah nggih kok. 2000 guys. Dinane tak jan bener kae loro 3.000. Gorong ewu gak percaya pemirsa. Piye lho Pak sego lho Pak. Oh, sambel teri 2000. Kok gak percaya klore temen. Apa dadi opo ora percaya. Timboi Mbak. Kadang ngerti. Sego jagung goreng guys. Mantap. Jangan kapas. Sore. Mulai kan kula mung katese nang tulisan gini mae terus aku mek cetak terus tak cek iki. Lambangnya sing apa Pak? Kayak lambangku. Enggak tahu lambang ya. Itu enggak cek. Aku ki putar popong tapak dulu. Tak ora tanggane ben ora sami. Enak iki. Satu goreng kabeh ora ya. Goreng pira? Ayah? Es kali ayah. Ada lekas anu yo. Apaan? Asu. Ora tak kali-kali ini kok. Lah opo lah kok urip kok. Tapi ki saiki tukaran opo lah Mbak? Iki tukaran yo geger opo kecil-kecilan. Nek kae lho geger tenan. Nek kae walah nek kae jiwa muda nih ngeri kuwi. Arifin roh dhewe ngantekan. Aku bosen nih mah tukarane bosen. Bosen. Masa sih? Masa sih?
goleki rene wonge petentengan. Ini mapan. Gamet. Piye? Goleki mapan, tolongi mapan. Mapan. Gamet hilang. Jame wis ilang. Lha apik sing ngono ya, Pak. Bojo ki bertukaran dameknya lho Pak Rene. Saklan nyeran. Iya, Dek. Silang. Nek mari anu ketake suwe Mbak di tukarane. Suwe ketake. Pendendam dek iki. Aja ngono. Bukannya pendendam, Pak. Hah? Enggak pendendam, Pak. Samut. Nek pendendam iki kan pengen bales, iki jenenge pendendam. Nek aku ki enggak, maksudnya ya wis urung gelem, urung lega. Nanti pertukaran. Uni, Pak mulai deh, Mbak. Ono kono, Pak. Ya wis. Malah cuek ngene Mbak, opo tukaran ya tukaran. Angger. Ya ora tuwek ya ora enom nek iki cuman nek iki tukaran iki tukaran piye yo. Cek kurangan butuhan yo iya ya Pak. Kurangan butuhan urip iki cek kalang kabut. Jan iki ora kalang kabut Paknya Pak. Wong uripe wis dipapakno wong tuwek kok, Pak. Aku wis dipapakno wong tuwek lho, Mbak. Setahun aku dipapakno wong tuwek nang kene lho. Ora salah e, wis yo piye yo. Apa yo kudu tukaran ngono, pancene abot kok lakonku abot kok. Ora gampang kok. Lakonku wis dikandani lakonku ki abot. Ya mungkin yo kuwi tapi aku tak jalani ae wong pancene yo wis dadi lakon. Sing iki mawur, Mbak. Ini lagi mawur. Senak ini saratus. Nas segoro. Icek pro iki. Aku tak ngambil, Mbak. Ya sore kae to. Tak mek dong telo kan. Tapi nek ora mek dong telo tak kayak nang kene mak. Mbak dikek listrik. Nongone kok dititili Mbak harus diadai ya. Nggih. Nas sebor. Pak digoreng apa ora, Pak? Rolas. Apa ya? Aku kok yo gelem. Iki nek iki buntel. Ketok mas. Kayak kuwi sih. Saya itu lo di sini lah, yo lah kok lambe.